kakangipun Kakang Dimas Setyaki. Kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu utawa Kakang Patih Udawa. Sekarone banjur ingsun timbali maju ana ngarsane ingsun ing keng kono. Dimas Setyaki bakal ingsun paringi prisa mungguh kahanan ing kraton Ngamarta ingkang wis ingsun ngerteni dina iki. Pasungkawan ing Kyai Prabu Puntadewa lan sungkawan ing kabeh para kadang. Ing prasasat nyebar laku padha ambu didaya angupaya marang sranane Gatotkaca nggone nandhang yodi enggal bisa mulya temah jati jati teman mulya. Iwo semono akeh para satra kang sudi angupaya kupiya tan ana kang bisa ngilangi marang bebayane keponakanmu. Istunipun ingkang rayi dereng mangertos anggenipun nandhang yudi anggir Gatotkaca menika ingkang dipun raosaken menapa. Panandhang yudine Gatotkaca iku ora merga kena kitenaing liyan lan kena sampun dendaning sawata. Awit nandhang yudi iku ana patang bab sepisan. Kena dukaning dewa tegese nampa marang bebendune kang murba dumadi. Ingkang angka loro guna pirantine sapadha-padha. Banjur ingkang angka telu kena sesikuning para luhur lan wesi aji sapinunggalane. Ingkang angka papat nggone nandhang yodi seka krenteking pamikire dhewe. Yen seka kang maha kuwasa lan kena sesikuning leluhur iku bisa disunake pamuro. Yen kena pitenaing sapadha-padha ilange ya saka sapadha-padha kosok kalini gandeng gune nandhang yodi ku mesuk mergo saka karepe Gatotkaca yen ora keturutan karepe ora bakal bisa mulya jati-jati teman mulya. Mangga kersanipun anggir Gatotkaca ora liya kejaba mung kepingin bakal nyuwun tilarane swargi Prabu Trembuku ingkang onong tangane Prabu Arimbu. Setitik aku mangerti sejarah yen to Arimbu karo Arimbi kuwi ora cocok. Anggone ora cocok jalaran Dewi Arimbi nggone kladeni marang Sudarwardhamu Yai Sena. Banjur ana kedadian yen to iki negara bakal dijaluk. Ing pangangkah bakal diparingake putramu Gatotkaca. Mbok menawa Jawata amu jonggo lelangkon ingkang wis sineksen marang kelimae Prabu Arimbu tatkala semono iki negara dipanggai. Senajan nandhang yodi katon gak sak dunya tenggak Sudarwardhamu Dimas Bratasena tetep ora nungkuli nggone nandhang yodi Gatotkaca. Awit ing kono dikuwatirake yen to nganti bantu marang penemune Arimbi. Ngetokake kesumane jer nyatane kuwi urusane Arimbi kelawan Arimbu, aja nganti Sena melu campur tangan. Seko kepareng dikali Yai Samyaji pun Kakang supaya banjur melu ngombyongi ngrembug marang bab negara murih tata tentreme lan budidaya kepicarane Gatotkaca bisa mulya temah jati-jati teman uli. Mula kang sewu iku Yai aja nganti wedi kangilan Dimas Setyaki tak paringi tata-tata pun Kakang kantine lumat ing kraton Ngamarta padha melu-melu mrehatinake marang swasana kawetu kiage tintrim para kadang. Yen mekaten monggo kula dheraken Koko Prabu. Kakang Dewa tak parengake minangka kantine Dimas Setyaki tur ngestoaken dawuh. Negara Ndrawati tak pasrane sombo supaya dibiyantu marang Kakang Bandrawajaya. Iki dateng sediko. Pun Kakang bakal ngambat Jimantoro Dimas Setyaki semadya toto-toto metu padaratan tututono layanganipun Kakang Yai Sendika Prabu. Thank you.
sinayeng manggelung mangruk mining. Mangruk mining cakrani roku miteraneng asto aneng asto. Dia teko mangkono wong agung Dorowati. Arsa lumawat ing kraton Ngamarta angesti madhe panguwasane Wisnu tumenga ing gegono Punang Tejo Darposu. Ing katon senadyan to katutup laku ning mendung kawis to lamat-lamat wong agung datan sinanggri. Yen to iki pelambanging peperangan kang langkung ageng. Angesti marang dewe panguwasane Wisnu sigra nampak ing bumi Gayung Akasa. Lumiyate wong agung nglusuk mega malang kekejer lir kinjeng kang tanpa sedya. Saliran niro yen kacandra riseng wirang tumandang setyaniku garwan niro mula riseng abulesra mangujar ujar setyaki mandra atmaja. Kakang Udawa kula Yai Sencaki. Koko Prabu Bathara Kresna wis ngamban jimantara kaling-kalingan mega malang ora katon. Yen senadyan boten kawistara waton panjenengan kalian kula enggal dipun sengkaken anggenipun lumaksana. Ampun ngantos kantun dangu-dangu kain keng rokok mindak dipun paringi duka iya. Sajrone aku karo kowe padha lumaku ngarepi kono peteng-peteng pirang-pirang ki lakune ngowe. Oh, lha kok nggih. Nyolowadi temen kok ana sing jundil-jundil. Ana sing kerembut-kerembut. Wangune ki lakune bebaya. Awit yen nak sawang cat ketok catulan pun pun perpeki ki wani. Yen pancen menika mangke bodho kalipun singkiraken boten saged semingkir. Mangke kok tandhane. Kowe mandheg lakune ngopo ora gelem semingkir saka ngarepane kok takon disuar rampung nyawamu. Thank you.
tulung mangrempak ing wadya. Makiri rero nanggono nanggono. Lanak cik-cikan ono satrio sekepel tak simpangi ngadang dalan wanguni oleh kemendel temen kuih ngaku satrio ngendi sopo jenis mojo mati tanwaran yen kuih takon ngaraku genti kuih ngaku buto ngendi sopo kang jadi jenis songo pasitan gondo mayit aku sang yuang joro moyo. Kowe sopo arep mlaku menyang endi? Kowe sopo ayo arep mlaku menyang endi? Ora gelem ngaku aja takon dhewe tak antem siramu kelakon copot mripatmu. Iki anggapmu mung mripat templo angono. Ora tanpa rupa iki buta dewa ora kena dinggo gawe sembarangan. Aku niate bakal nututi arimbo kanggo pusaka saka kayangan kanggo ngadepake perkewuh karo arimbi. Mbok menawa ana satriya Ngamarta kang bakal mbilani arimbi mrinani marang Werkudara. Diparengake supaya banjur tak pangan sak kancaku. Kowe ngaku sapa jenengmu? Yen mengkono kang dadi karepmu terang yen bakal nimbulake angkara murka nglabui marang wong kang tumindak sarak. Manuto lak tetheki untumu. Sing tanggo mangan apa? Mengkon ngameti tok. Banjur suwi-suwi untu di tetheki. Kowe ora mangerti karo aku iki ora tanpa rupa isih bapa pamane anggir Gatotkaca Sencaki jeneng. Kowe bakal bilani arimbo padha karo bakal ngadepake marang para kakangku Pandhawa. Ora semingkir kelakon buta tamu giateng sira unta mau mongso kawur. Thank you.
Sawang saking katebian anggeres Raden Sencaki kok angger-angger tibu, angger-angger tibu. Nopos kelampah kelinta-kelintu kalian gandarwo meniko Kakang Udawa kulo bab ngenani nggone ngrembug negoro Pringgondani antarane Arimba karo Kakang Mbok Dewi Arimbi pancen dikuati marang baju barat. Iki buta iki bakal bilani marang Arimba. Mongko wis kawetu tembungi sapa sing bakal bilani marang Kakang Mbok Arimbi bakal dipangan buta. Dewe bakal tak bondo tangane. Usana wani ngadepake aku tak tibani tangan kok mbeleng wae. Aku bakal diancam dipangan buta semono akeh legah mangke tak tandangane. Mundure Sencaki ana sing ketok. Aku Pati Udawa kuwi sapa Jaramaya? Aja nang arepan bakal tanggu mangan Sencaki. Ora usah tanding karo sedulur kula nang Dimas Sencaki. Udawa tandingmu wani karo aku tak untal malang aja mlayu tandingan. Somong untukku diresiki karo Udawa ngantem tak nengke wae nyandak gaman mripatku dikepruk aku nibo terus candak siraku untune dintekke wah wis cotho ora kena nggo serem-serem ya ana untu kok nggo serem-serem. Aku njaluk tulung Udawa paten ana untal paten. Ya, kowe sapa?
Akon karo aku sang yang lengkung. Ojo nang arepan sencaki bakal tak pangan iki rasano. Semana gede nenggu nyokok jajaku. Kocok. Coto. Teku ya coto. Mundur kocok mundur. Ojo tayo di kocok ayo mundur. Mundur mundur. Sorot lintang kumadap titisunya matya ratri umrangnya janjane ngapus kita karena ninge putian miro oh.
Sang Dwi Jawa Rombrengan. Pindu kumaraning madu pronto ngaturake geging panuwun Kakang Patih Udawa bisa ngundurake buta kang persasa tanpa wilangan. Pomotora kanti Kakang Dawa tak kira senadyan to bisa tumpang jayane nggonku ngadepake peperangan kepeksa karunden kawi. Dasaripun kula menika nyelawi kalian bangsa yang lembat menika sampun ragi kulino. Menawi namung dipun dawuhan teping tangan menapa malih namung dayaning kemanden. Yen mboten kanthi pangriku daya kula kinten angel munduripun langkung-langkung menika baji barat kena lara ora kena mati. Iya. Raden, gandeng menika purwa baji barat sampun mundur. Namung kemawon saking pandugi kula senadyan to mundur mboten jalaran kawon. Namung semedya anjing kiri dumateng tindaipun Raden Setyaki lan lampah kula. Ing aspatis saged to piyambakipun lestantun tut uri dumateng pakartinipun Prabu Arimba. Langkung prayogi ampun ngantos dangu-dangu anggenipun kantun kaliyan tindakipun Kang Raka. Gusti kula sinundurwati. Monggo kula dheraken kula kanthi supados enggal dumugi wonten ing Indraprasta. Lan perlu menika kedah dipun aturaken supados sumadya tata-tata sakderipun terang yen ingkang Raka Dewi Arimbi saking putra Gatotkaca badhe dipun ancam dumateng Arimba dipun kiyati para baji barat. Duk manjing jroning Rimba Kurusetra mulata barisan ing Prawadya bala Kurawa kang umyang gumuruh. Sang pulis rawa mangucar-ucar yen mengkono aku manut apa kang dadi ngendikane Kakang Pati Udawa. Ayo becik ninggalake alas iki nungko tindak dalem koko Prabu lumat sowan ing praja marta sawetara kanthi ayu.